نفعنا الله بهم وبعلومهم وببركاتهم وبكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة آمين. شيء لله لهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para kiai, para ustaz, para sepuh bini sepuh, ingkang tansah kawula mulyakaken, kawula taati, para bapak, para ibu, hadirin hadirat jamaah Masjid Agung Kota Lamongan, ingkang kawula hormati, rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paringi kula panjenengan kathah kenikmatan yang arupi rahmat taufik lan hidayah, sehingga kula panjenengan tasik saged rawuh kempal wonten majelis ingkang kathah barokah menika. Kaperlu ngelampai pinten-pinten perintahipun Gusti Allah kanthi kawontenan sihat wal afiat. Mugi-mugi mawon rawuh kula panjenengan menika leres-leres pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi dipunparingi Gusti Allah saged istiqomah, dan mugi-mugi beto manfaat barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Shalawat lan salam mugi tetap katurakan dina junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang sampun nedahaken kita sedaya wonten margi ingkang leres nggih menika agama Islam. Para bapak, para ibu, jamaah Masjid Agung Kota Lamongan, kekawula hormati rahimakumullah. Ngelajengaken kang kula wingi fadilahipun. Fadilah anggenipun ngelampahi tata krama ajenge sare. Sinten mawon diusahakan, diusahakan menawi badhe sare menika nggih sakit apa nggih dalam keadaan suci, dalam keadaan suci senaoso senaoso make nggih duka niku jejer garwane, duka niku nggih kejemok napa jemok garwane nggih mboten masalah. Sing penting pertama niku diniati dalam keadaan suci. Terus menawi sakit mekaten, faman fa'ala dhalika urija biruhihi ilal arsh wa kutiba musallian ila ayyastai kodo. Sinten mawon ingkang sakit ngelampahi dalam keadaan suci, ditambah lesan menikam ke sakit zikir dan Gusti Allah, mongko ruh kula panjenengan pasare niki wau, ruh kula panjenengan niki diunggahno ten kene arsy, diunggahno ten kene arsy, lajeng kula panjenengan dicatet kalian Gusti Allah ganjarane tiyang ingkang salat selama kula panjenengan sare. Dados sari kula panjenengan iki sami kalih tiang salat ganjarane. Terus betapa hebatnya tidur saja bisa bernilai ibadah seperti halnya menjalankan salat. Mengki mergi niku masyaallah. Terus dalam keadaan suci ditambah lesan iki nggih diawali kelawan zikir ten Gusti Allah. Sami kalih tiyang ajenge salat nggih kudu suci ya. Kudu suci
nggih kudu eling ten Gusti Allah. Roh kula panjenengan pasare niki diangkat ten kene arsipun Gusti Allah. Ya, cuma kula panjenengan niki mboten kraos. Mboten kraos iki rohku iki nandi? Mboten kraos. Roh kula panjenengan diangkat ten kene arsi Gusti Allah. Bahkan temriki wa kanat ru'yahu shadiqatan. Terus impene, mimpi yang ada, mimpi yang ada niku pun jelas anane. Pun napa nggih? Nggih temenan. Mungkin panjenengan seringkali ngelampahi ngelampahi napa mawon kok kados-kadose niku sampun nate. Terus mungkin suatu saat niku ajenge ten masjid sak umpami terus kepanggil tiyang niki niku jenengan nangen-nangen. Lho kok kaya wis tahu ya. Kaya wis tahu aku ketemu iki. Kapan ya? Nggih mboten kapan-kapan pancene sak derenge nggih dereng nate. Cuma mungkin itu dari mimpi kita. Tapi kula panjenengan nggih mboten sadar. Mimpi itu bisa jadi kenyataan dan bahkan mungkin mimpi niku saged dados patokan kula panjenengan. Kados nyuwun sewu tiyang badhe istikhara. Jenengan istikhara mantun salat sare. Ritualnya begitu. Man sholat sari kersane napa pitedah saking ngarsane pun Gusti Allah menika diperlihatkan kepada kita pas kita tidur diperlihatkan di dalam mimpi. Nah mimpi inilah yang bisa nanti menjadi patokan kita ini baik apa buruk. Jenengan istikhara. Aku istikharah gak tahu iso. Kenapa? Gak tahu ngipi. Nah. Kata sing ngoten. Ki ngelampahi terus ya, diulang male. Kok ping bolak-balik gak iso-iso. Nah. Perlu introspeksi. Mungkin awakku iki kakehan dosa. Ane sak sampune salat nggih istighfar rumiyin. Bahkan ajenge sare nggih diselakno istighfar male. Kersane napa? Kula panjenengan iki dingapunten dosane yang akhirnya nanti bisa bermimpi yang begitu jelas bisa untuk patokan ataupun dasar kita dalam menentukan kehidupan ke depan. Kangge istikhara. Mergi ngene kok dalam keadaan suci zikir ten Gusti Allah akhire yo ngipini iso ge patokan. Wa illam yanam ala taharatin fatilkal manamat adghadhu ahlam. Menawi kula panjenengan anggene sare, jenengan sare kok mboten dalam keadaan suci, maka mimpinya niku adghadhu ahlam. Ini hanya sekedar bunga mimpi. La tasduku. Yang enggak bisa buat patokan. Ngipine nggih ngipi biasa ngoten. Mboten saged damel patokan. Karena memang tidurnya ya, tanpa bersuci ya, tanpa zikir kepada Allah ya sudah. Adghadhu ahlam, bunga tidur saja, enggak perlu dikhawatirkan. Mimpi buruk enggak perlu khawatir, itu hanya bunga tidur karena tadi tidak dalam keadaan suci. Ini fadilaipun. Fa idza staiqata farji ila ma arraftuka awwalan. Saat kula panjenengan sampun wungu, kita sudah bangun tidur. Nah, sudah tidur selesai kita bangun. Maka
kula panjenengan mriki digenggen bangsul malih ten kene lampahan sing kala-kala winginane sampun kita bahas lampahan mulai bangun tidur pertama kali apa? Pertama kali nggih rupane napa nggih donga nggih donga atus jenengan donga alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur niku kita sempatkan nggih senaoso nyuwun sewu ngapunten kali mlayu-mlayu nang jeding mergo saking kudu pipis mboten napa sempatkan. Terus muji syukur ten Gusti Allah, kula panjenengan diparingi saged gesang malih. Berapa banyak orang tidur niku pun wonten bangsul malih punan. Duka ten pundi niku ruhe niku, bene kebablasan ten aras mboten bangsul-bangsul nggih mboten semerap. Kok gak tangi-tangi. Nggih, lan niku kula panjenengan bersyukur diparingi Gusti Allah ruhe niki saged bangsul malih, bisa bangun untuk melakukan ibadah lagi tengersane Gusti Allah. Wadawi ma'ala hadat tertibi bakiyata umrika. Kulo panjenengan nggih menawi saged nggih diusahakan. Nggih ngelampahi amalan-amalan menika saged istiqomah. Di napa? Di akhir umur kita niki paling boten ya. Panjenengan sing sampun sepuh-sepuh terutama sing nem-nem nggih tasik dangu ini kados ini. Nah, panjenengan sing sepuh-sepuh niki nggih mestinya nggih enggak ada halangan. Fa in syaqqat 'alaikal mudawamah fasbir sabral maridi 'ala mararatid dawa'i intidaran lisyifa. Saat kula panjenengan dikengen istiqomah kok ngerasa abot banget. Monggo kula panjenengan nggih dikengen sabar. Sabar nopo nggih asabru ala taat. Sabar ngelampai ketaatan. Nah niki nggih ketaatan sedaya niki. Dikengen sabar kados sabare tiyang sakit. Sabar nopo? Sabar dalam menghadapi paite tombo. Nah, paite obat. Obat niku nggih rata-rata pahit. Nggih jenengan ngombe obat ya obat ya pahit iki obat ya obat apa ya wah obat kok enak ya susu campur madu ini ku buatan obat niku vitamin ini suplemen buatan obat nanti yang sakit paring obat ini buatan eco bahkan mungkin disuntikkan melalui infus ya rasanya kayak sakit ya tuh terus kados sabare tiyang sakit nyabari napa nyabari paite tombo dalam menanti kesembuhan. Ane tiyang katane mboten sabar katange tiyang sakit niku. Wis bengok-bengok gak karu-karuan. Kon ngombe obat ya moh. Kon ngombe obat ya moh. Ditakoni sik gelem waras tagak sampean. Bahkan nyuwun sewu dikengen dahar ngoten nggih wangel. Kepingin waras tagak. Nah niki lho. Iku kuncine nggih namung ngoten niku secara logika lho logika niki, secara medis. Menawi ngomongno masalah oh waras iku teko Gusti Allah. Ya wis gak usah ngombe obat, gak usah lapo-lapo wis meneng ae nang omah. Gak usah nanggone dokter bareng mboten ngangge won. Bahkan lek perlu lek nyabrang niki mboten ngangge tolah-toleh. Wah, urip jare Gusti Allah. Nggih pun jenengan nyabrang barang mboten ngangge tolah-toleh. Nah niki lho, bentuk ikhtiar kula panjenengan. Nah, tiyang sakit niku butuh sabar dalam menghadapi pahitnya obat. Karena apa? Intidoron lisyifa. Yang dinanti ini adalah kesembuhan. Seseorang sakit kalau sudah enggak kepingin ada harapan sembuh ya sudah jenengan tinggal limaun enggak ada perubahan tambah buruk enggak ada semangat. Nah niki napa kirang anggenipun sabar dateng ngraosaken paite obat.
wa tafakkar fi qasri umrika. Kula panjenengan angen-angen dikaya mikir-mikir di masa umur kita yang pendek. Wa in istama salan mi'ata sanatin fa ya qalilatun bil idafati ila muqamika fid dal akhirah wa ya abadul abad. Andaikan kita diberikan Allah umur 100 tahun, maka 100 tahun itu pun masih dianggap sedikit, sebentar, pendek. Kalau kita sandarkan dengan tempat tinggal nanti di akhirat. Kulo panjenengan tempat tinggalnya nanti yang hakikatnya ya di akhirat nanti, bukan di sini. Di sini buktinya ya, loh, tiangnya gigantos-gantos. Lapo iko, loh, wis gak kanggo ya dipendem, loh, ngoten. Wis gak ana nyawane, gak iso mlaku dipendem, loh. Kok ganti anyar maneh, loh. Kenapa kok demikian? Kok mboten awet tiang niku? Ya karena memang ini bukan tempat tinggal kita yang sesungguhnya. 100 tahun itu pun bukan usia yang panjang, pendek kalau disandarkan atau dibandingkan dengan tempat tinggal kita nanti di akhirat. Wahia abadul abad, selamanya di akhirat kita akan hidup selamanya, enggak ada akhir. La nihayata laha, mboten enten tutuke, batas akhirnya enggak ada, selama-lamanya. Wa ta'ammal annaka kaifa tatahammalul masyaqqata wadh-dhulla fi talabid dunya syahran aw sanatan raja'an an tastariha biha 20 sanatan masalan fa kaifa la tatahammalu dhalika ayyaman qala'ila raja'al istirahati abadal abad. Saat kula panjenengan nggih dicengen angen-angen, nggih angen-angen iki. Kula panjenengan kuat, ya, kuat nanggung rekoso, kuat nanggung rekoso, kuat nanggung asor, ya, asore awak saat matus bondo kangge kehidupan dunyo niki. Satu bulan, satu tahun, beberapa tahun, dengan harapan kita nanti ke depannya bisa mendapatkan hidup yang enak, hidup nyaman, bahkan bukan hanya untuk kita, untuk anak-anak kita, untuk cucu kita. Niku betah. Betah napa? Nggih betah rekoso. Nyambut damel niku. Nyambut damel. Nyambut damel, kok iku nyambut gawe ini enak, ngene tok lho. Enak nih kangge sing nyawang, lakon-lakon pun biasa ngoten niku. Jangan terpancing, jangan sampai kita terpancing. Oh enak iko lo nyambut keng boten pun. Niku hanya ujian untuk kita. Kenapa? Ujian untuk istiqomah kulo panjenengan lo. Engkau karpe kerjone cek iso koyok nguniko, cek santai-santai nguniko enak kerjone. Akhirnya ninggal nyambut gawe sing saiki. Dilalah pindah kerja dilakoni, ge pancet coro male, lo. Gak kerasan male kepengen enak lo. Nyambut gawe enak, aku piye, lima dulu. Objektif, sawang sinawang. Mergi kulo panjang kita tetap digongon istiqomah. Kerja iki wis istiqomah. Ono gak enak iki lumrah niku. Lumrah wajar. Nyambut damel kok. Iya. Jenengan mungkin wah enak. Dadi bupati wah enak. Jenengan mungkin begitu ya. Enak nanti nanti ditutno. Mak montor rapi. Buka lawangnya dibukakno. Katengene ditatakno. Mungkin kula panjenengan anggap eco. Nyuwun sewu kangge Pak Bupati, nyawang kula panjenengan. Wah enak iku rek. Iso turu anteng.
Nah aku turu mek 10 menit paling pol sak jam wis digugahi maneh acara maneh nang kono. Digugahi acara maneh nang kono. Lho. Niki lho sawang sinawa. Menawi saking menika kula panjenengan betah rekoso. Bertahun-tahun bahkan mungkin bertahun-tahun nyambut damel, kuat rekoso, nanggung rekoso niki kuat. Kepengin hidup enak kangge tentunya. Saya niki kula panjenengan diparingi tantangan rekoso, dikei napa diparingi tantangan ngasorno awak kangge kehidupan yang selamanya. Siap napa mboten niki? Nggih. Kathah tiyang niku siap rekoso tentunya kangge kehidupan dunia. Buktine lho iku lho dikongkon-kongkon iki kok gelem ae. Ya karena memang kerjanya begitu, dikongkan-kongkoni tok siap rekoso, siap hina asor awake kanggo kehidupan donya oleh bayaran. Dikongkan-kongkoni oleh bayaran. Nah, kula panjenengan siap napa mboten, kuat napa mboten nanggung rekoso kangge kehidupan besok di akhirat yang selama-lamanya enggak ada batas. Sholat subuh, alhamdulillah jenengan sakit aktif, alhamdulillah. Berarti jenengan niki kuat rekoso, kuat asor, kangge nopo kehidupan yang selama-lamanya besok. Tuh, ya, niki gak butuh tahun-tahunan gelek sakit bisa terus sih. Sak terus sih sebagai celengan kulo panjenengan benjing ten akhirat, urip kulo panjenengan ten akhirat butuh sangu ya niki. Mungkin saat lagi nggih mboten napa mboten kraos nggih. Wah, sing penting ku urip enak dhisik ngene-ngene. Nggih monggo. Tapi aja lali. Keenaan di dunia ini jangan bikin kita terlena untuk melupakan kenyamanan kita besok di akhirat yang selama-lamanya enggak ada batas sedikit pun. Nah, niki kula panjenengan nggih. Nggih, napa nggih? Ketahanan-angan nggih niku. Aku kuat nyambut gawe, kuat rekoso ngene-ngene kanggo golek donya, kanggo urip nang donya. Mosok yo urip nang donya lho, sak pira umurku iki sak pira. Lho. Terus kemudian berangen-angen, lho, ndane yo menika kanggo nang akhirat sing sak lawase kudu aku iso. Lho. Nah niki lho, para bapak, para ibu hadir kang kawula mulyakaken. Niki menika nggih, kedah kita pikirkan untuk bahan introspeksi kula panjenengan dalam mencari kebahagiaan. Sesungguhnya kebahagiaan kita bukan hanya di dunia belaka, tapi sampai di akhirat besok. Apa yang kita miliki di dunia ini gunakanlah untuk mencari sesuatu besok di akhirat. Karena sesungguhnya apa yang kita miliki saat ini adalah anugerah dari Allah sebagai fasilitas kita untuk bisa mendekatkan diri kepada Allah, bukan untuk yang lain. Mugi-mugi mawon kula panjenengan pikantuk hidayah lan taufik saking ngarsanipun Gusti Allah, sehingga kula panjenengan diparing saged Gusti Allah saged istiqomah anggenipun ngamal ibadah kangge matur sangu kula panjenengan benjing ten akhirat. Mugi-mugi pinaringan bahagia tentunya ngantos ten akhirat benjing. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin. ربنا زد لنا علما وارزقنا فهما. ربنا زد لنا علما نافعا وعملا صالحا مقبولا. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Kirang langkungipun kula nyuwun agungipun pangapunten.
Ramadan. Wal afu minkum, thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.